Yuk, jalan yuk. Wadya bolo adambiak-dambiak sigro metal jroning pangoraan sigro lumaksono lirkat ya semawur lampahing para ruto denawa. Yeah.
Coco Candolo Cocolo kita. Dunyaku karpeku yo tek-tekku dewe yo amal-amalku dewe prajurit pagelaran rikalenggahan iki prasasat gemparke swasana sepisanan kawiwitan ombyaing para kawula paribasan kaya manuk bathet padha ngoceh rono ngoceh rene tundane padha saur manuk ning becike kabeh bisa nyenengake swasana banjur katatak ketaman daya panguripan saka Gusti kang murbeng kawasa wujud udan deres jagat lelimengan bledek mangampak-ngampak nyamber kono nyamber kene ning jebule ya malah ngregengake suwasana mula dina iki sepisan maneh ayo padha semende kelawan kersane Gusti kang murben jagat muga-muga kaliso ing sambi kala ora nemai rubeda sakara-kara prajurit mula rikalengan iki sepisan maneh aku mau ngaturake gunging panuwun kelawan panjenengane ibu simping sekeluarga kang wis kersa hanggelar wujud seni kabudayan sendi jaranan aglar wahyu sono kang bijil soko telatah Bangurejo uga sanggar seni cundo manik kang bijil telatah tapan rejo kolaborasi loro dadekne siji supaya indah swasana mola kuwi prajurit tetek tangguh tanggon ojo nganti lokro jondeng atimu rikalenggan iki panjenengan ingsun kersa rawuh ing pangoraan mula saka kuwi ning notiptarasamu bakal tak bajetke nggonku kepengin mamerake kridaku kelawan para penonton warga masyarakat tapan rejo kene monggo bangipun. Kompak Mas Budi sebelah kene aku pengen roh tepuk tangane sing banter
tepuk tangan sing banter ibu-ibu. Jan, ora mung suarane tok sing banter, ning tepuk tangane nganti ceklek tangane. Aduh piyong. Wok-wok petekur, wok-wok petekur, bek meong. Liang senut suarane ning wektu gembel. Diguyu-guyu Mas Budi, diguyu-guyu karo ibu. Wok-wok petekur liang senut suarane ning wedhus gembel. Godhong waru bolong-bolong teh. Wong kene wong papan wedoke ayu-ayu ning kok bolong. Bolong pemikirane. Sing digoleki sing bolong jarene. Godhong waru suwek pinggire. Wong wedok papan kene ayu-ayu, lah kok suwek. Jari Tandami jare, tandami. Mangan ketan ning pinggir sawah. Muga-muga uripe wong sak papan kabeh barokah. Allahumma amin. Gawe boto ning pinggir kali. Muga-muga uripe wong sak papan rejo kabeh banyak rezeki. Amin. Sing ora amin mesti ora iso nyarutange, Bapak. Gawe boto ning pinggir sumur. Padha karo mau. Gawe boto ning pinggir sumur. Muga-muga Bu Simping tak tungane tutup gone momong anak bojo. Putu panjang umur. Allahumma amin. Noto boto ning peteng-peteng. Tak tungane rondo-rondo tapan rejo kabeh meteng bareng. Guyonan ya Mas Budi. Muga-muga kabeh padha seneng atine, didongakne penyakite, padha diangkat karo Gusti Allah. Allahumma. Utange kabeh padha iso nyaur. Allahumma. Sing urung duwe bojo muga-muga besok iso duwe bojo. Allahumma. Bocah-bocah cilik sekolahe padha pinter kabeh. Ning aku siji, aku arep ndongakne rondo kene muga-muga ora entuk bojo. Allahumma. Karyelek. Monggo Mas Budi dilajengaken. Monggo Bang Ipul. Ha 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 ha.
tepuk tangan sing rame. Awas. Yep. Nyawang lawan kridane sang ratu. Heeh. Weh, lah kok padha mlongo. Satriya ndelok malah tak delok teko kene ngeces. Heeh. Mas. Ning kene apa rada rono? Heeh. Pokoke dijaluk warga masyarakat Tapan Rejo sing padha ndelok aja kesusu mulih. Isih akeh pagelaran bariki mengko enek jaranan tenan brutone wih hebat ana panjenengane Mas Kardi ana panjenengane Kang Sutar lan sak liyane wah tenan pokoke hebat mengko enek sing salto nganti sundul sundul monggo urung bojleng kabeh para prajurit rungokno apa sing dadi sataku angklungno jangamu kerena klinangmu ayo kene padha dibutangke barisane
Kudin. Yeah.
jopo, metu on jopo. Ayo, ayo, ayo. Awas.
penontonnya rodok sing hati-hati. Awas. Iya. Oh, bingung gue, ayo bingung gue. Awas. Hai. Ayo penontonnya melu joget ya. Penontonnya melu joget, ora apa-apa ben rame. Awas, ayo Mas Ibul. Hai. Soho. Eh, juga. Hai. Awas, turna.
Kantor Dewan. Sayangi penontonnya gak gelem melu joget bareng. Ayo mbak-mbak jogetan TikTok, ayo TikTok jaranan nih. Jogetan TikTok jaranan. Hebat hadirnya bintang penari jalanan Buto Bendar Sengkel Kaburo Mas Brandon Tuntan saya ketemu. Alhamdulillah, matur nuwun Pak E. Wah, tenang sing nipo nangi udang terus mau ya Pak E. Setane nanti dhewe ceblok dijebot dhewe.